Darwin ingkang putra ingkang dipun pagas disunat. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian. Adik Aldrik. Aldrik nggih. Selamat menempuh bentuk yang baru nggih. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke apa? Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae. Ning sopi akeh. Oh iya. Iso ditunggu berarti. Neng toko online oke. Apa coba mengkotak goleane ya. Aku senang soale. Sek, lem goleki kata kuncine apa? Kata kuncine apa neng goleki ning Shopee? Ayo, apa mainan apa? Wah. Kok bentuk yang baru ki terus bentuk sek lama kepiye sek baru kepiye ngono lho. Ya ngono kae. Runcing bisa. Terus dadi tumpul ya. Seperti itu iya. Ya. Nggih, semoga iya. Menjadi seandainya aku seperti itu aja, pasti akan membahana. Aja merendah ngono ku aku ku. Aja merendah ngono wong sampean ku luar biasa tenan suarane. Biasa di luar aku. Lah nek kuwi wis rohne. Bareng Mbak Piang kok kayak Mbak Intan. Sabar, sabar. Sabar. Diselani omong sik men rada suwe. Iya. Nek sedelo ndak gelo, monggo. Ya nganggo leren. Nganggo leren sak udutan. Tutut. Jo langsung ah. Nek wis gak di capek. Monggo. Aja kaya ngono to, Dik. Wi pacar rumah tangga aja kaya ngono, udah diam-diam aja. Ya aja Dik ngono ketawa. Iki kene aku isih gadis padake. Oh iya. Neng kene sih gadis mesti. Gadis belia. Gadis siapa Mbak? Hah? Gadis jahitan apa? Perawan toh. Oh, perawan. Perawan jahitan. Sahara. Bungo ateku kanggo dan landung dhewe napase nduk. Ah iya. Liyane wis do meneng penjane isih nyuwara jan ngasih. Wah, iya. Sugeng dalu Mbak Agnes. Sugeng dalu Dek Licang. Licang apa to? Limbuk Cange. Oh, Dek Limbuk, Dek Cange ya dipisah ngono. Lah ya ben praktis. Oh, anggih ben. Ekonomis. Iya, jan pripun sami sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Lama enggak berjumpa. Ah iya, gimana sehat kabare, Mbak? Alhamdulillah, sae yo ngoten iki, sing kaya ngene iki bentukane ora ana sik berubah, ya ta? Ah, mundhak kaya nek rumahku mundhak. Apane sik mundhak, jajal. Kan iki apa usume tanggapan rame to, Mbak? Mesthi ra yo kopen makmur ngono lho. Dadi iki awake yo saya isi. Lah kaya ning iki aku malah ora tau mangan, ning kok yo awake saya bedah iki piye? Nah nek mangane ora mangan sego ning mangan liyane kaya apa roti yo apa. Mangan daging kok yo. Lah daging kuwi sing marake. Lah yo karang yo bar korban to. Nah, anane yo gur daging-dagingan. Sawang-sawang kok mundak ireng to kayane. Lah aku bar kemah ki aku dadi ireng wis to. Kemah barang. Kemah barang. Oh ya sempet kemah barang ki wong lari seramum donya. Ajane ya arep tak
gue nampak job ngono nih yo gandeng kemah ki wajib mangane aku ra munggah wong aku wis ora tau mlebu mosok ora melu kemah wis ya lah yo menyadari nek ngono ora tau mlebu nek ra yo izin lho tekan iya lah yo sekolah ki nomor 1 nomor 1 ya to iya duit ki iso digoleki to nek pendidikan iku penting ngerti ra bener bener saiki wong pinter njoro langit nek utuh wong pendidikan yo golek gawean ki angel iya minimal kira ya ijazah SMA ki duwe dadi arep golek gawean ki gampang iya dadi sekolah karo golek duit milih ndi ayo loro-lorone ki penting mbak golek duit ki yo nggo nyambung urip iya nek aku mayang ngene ki yo ora ngepen kele golek duit ki ora aku ki yo nuruti hobi nuruti seneng wontene ana duwite kuwi yo alhamdulillah tak tampa iya nek entuk sithik yo aku ngresula yo tak tampa nek entuk akeh yo alhamdulillah iya etok sithik etok akeh dom sithik no etok sithik dom sithik ya ora wis ngono kuwi kok iya iki alhamdulillah saged nderek sowan wonten dalemipun keluarga besar Bapak Erwin Sarto Hadi SHMKN ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggian kalian kula Agnes wonten mriki dan bingah ingkang tanpa upami saged nderek sowan wonten mriki Dek nggih alhamdulillah menika acaranipun ngitanaken Pak Erwin lho Pak RW ngitanke putrane Pak Erwin. Oh, ngoten sik-sik aku nggawa catetan. Nah, iya. Iki acarane wayangan nek le supit ki wis ndek ndakene. Oh. Nek kapan le supit? Mbok wong aku mau metuke si apa putrane Pak Jarene Erwin iki. Jarene pun suwe ngoten nggih. Nggih, ning isih anu nika ngangge napa sing helm nika lho modele dadi sih. Ben ora gasruk-gasruk kan apa jenenge? Nggih, menika adik. Kembian yo nganggo kaya ngono, Bang. Wah, nganggo sedinae tak tetel. Ketok enak. Ha, kelet-kelet karo kaine ra lara banget. Ketok enak awakmu ro ngono kaya ngono ki. Ono. Dadi isih gantet ya to? Heeh. Ame nganggo cething. Iya. Ini tenan kok ya, wong semene iki tak konono ra yo. Iya. Nggih, menika adik Muhammad Sultan Hafiz kalian Muhammad Aldrik Mahendra. Iya. Niko wayahipun Bapak Erwin, ngaten nggih? Putrane. Oh, putra. Putrane. Putranipun Bapak Erwin. Oh, nggih. Alhamdulillah sampun pun pagas. Suwi kok lewayangan. Pun prayogi. Oh, pun prayogi nggih. Pun prayogi. Kok lewayangan nembe sak menika wonten punapa? Terus nah. Kat anu jarine kok mendadak apa mendadak iki? Nggih, mula kanca-kanca sing do Rasulullah mergo wis nampa gawean dhisik. Iya. Iki rak asine job ndek mei to, Mbak. Oh, ngaten. Lagi iso ngleksanani saiki ngono lho tegese. Nggih. Kang bakan napa lancar ngaten nggih. Nderek ndedonga kagem adik kekalihipun Mas Sultan kalian Mas Aldrik. Nggih, laras? Nggih. Nggih, menika mugi-mugi ndang iso dinggo. Dinggo sing prayoga. Ya. Dinggo pipis to. Heeh. Lah ya kuwi sik baku to. Iya. Tur ngene lho Mbak Agnes, nek prinsipku ki sunat ki bukan kok terus engko manuke terus iso dinggo ngono ki ora. Gak aku. Lho iki jujur iki ora saru lah wong sunat ki sing disunat apa? Masa sing disunat kuping. Ayo. Ayo tak tuju rono ora apa-apa tak blakake. Sunat kuwi ora mung kanggo supayane terus iso seneng-seneng terus iso sing wah sing hal sing ngono-ngono. Lah seneng-seneng sik kepiye to maksude? Nah, sunat kuwi simbol kedewasaan, simbol kejantanan. Iki sing pirsa mung piyai kakung. Iya. Ha, kuwi sunat kuwi uga kapoke wong lenang kuwi mung sak umur-umur urip kuwi ya mung pisan pas sunat kuwi. Iya. Beda karo piyai putri ra. Ora ming pisan nek nglakoni nglairke jabang bayi ning rak bola-bali. Ning larane iki lara nglairke lho. Bener, bener. Mulane wong lenang iki kapoke ya ming pas sunat. Iya. Nek umpama kon sunat pindho ya wis ora bakal gelem meneh. Iya.
Lah ya nentek. Nggih, nderek tetangga mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Pinter sekolahe migunani tumrap agama bangsa lan negari. Nggih. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane kekalih. Ngaten. Nggih, ngoten niku Mbak Agnes sing baku kabeh padha tetangga. Iya. Apa sing dijangka muga-muga kesempatan ya mak heeh. Nggih, amin. Saiki mung kari seneng-seneng libur para warga ing lalatan Gejayan. Ya. Nggih, kagem para warga Gejayan Condong Catur menika Bapak Lurah nggih ugi rawuh. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Wah, jan Pak Lurah luar biasa. Tahun wingi aku sewaning Condong Catur, tahun iki kok emane mbuh. Urung. Urung. Rong dikabari. Heeh, biasane Desember Mbak nek Condong Catur. Oh iya, bari iki engko terus di medun. Bisa tak ngabari jenengan. Jalan. Nggih. Tanggal semanten. Lah iya, kudune ngono. Iya. Penakan. Ha nggih. Ki jenengan nek titipan pamundutan apa apa? Titipan apa? Lagu sapa sing ngersake lagu ngono, Mbak? Mbok menawa. Oh, ngaten. Lah sinten sing ngersake? Lah aku takon jenengan. Lah iki piye to? Jenengan ki entuk titipan saka piyai sapa sing Mbak Agnes engko nek anu ngene ha. Tak kira ning kono ana ngono lho terus titip arek kon nembangke apa ngono lho. Wis cetono nek kene. Iya. Nggih, mbok menawi kula ajeng nembang. Nggih. Lah wis cetono masa. Masa ajeng macul rak ya ora mungkin. Lah ya genahe ngono lho. Genahe kagem adik kekalih ingkang pun supetaken. Iya. Wonten lelagon spesial. Napa, Mbak? Pakai telur. Weh. Telurnya sigar. Enggak, telurnya dua. Oh iya. Kiwa tengen. Mangga tembange napa, Mbak? Putra Nuswantoro. Oh, nggih. Pakai bawah ya. Ya, bawa. Bawa. Sinambi samangke nenggo request-request. Wau ugi wonten sampun wonten to, Dik? Nggih, mriki wonten menapa kula tampa, dite pun kula tampa. Mungkin tak njenengan tak dumi. Iya. Tak tampa dhewe ya, Wan. Ora mbok dumke. Tak dumke tak tampa terus kok sampean tak dumi ngono lho, Mbok ya. Ora. Ora, nek aku ki gampang kok ya. Aku wis ditanggung kalau Pak Erwin padake. Aku ya ora mikir. Iki lho, mesakno iki lho, seireng-ireng iki lho, lho iki. Anak kowe iki ya wis kowe wis do entuk dobelan, Mbak. Wis entuk dobelan. Nampa panjakan loro. Elo. Ning bejane sing izin ya wis dilumpukke. Iya. Ngapa ta iki kok do izinnya ana wajah-wajah baru e lho. Lah ya karang wis iki kan jope dadak ngono lho tugas ya wis. Monggo-monggo gak di anu bawani. Iya. Sepinten Mas Soleh? Mas Soleh. Sapa ta iki? Soleh Parang Kusumo. Jenenge sapa ta? Mat bleh-bleh. Oh iya. Sing gendar iki anu kuwi. Mamat bleh-bleh. Ya, monggo, Pak. Nano nano. Apa-apa sing endang arep ngopo ngono sing endang aja kon Mas Galen neh kok ndak kemijilen ya piye to niki aman to iki aman aman kon ngangge pengaman tadi aman iya ora semelang iya to mangga mangga besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe
niku ya, enggak mbak. Suara kayak ngono. Iya. Penak. Penak. Tuku. Lho lho lho. Lho kok terus tawa. Kudang langgam putra Nuswantara menika. Nggih, matur nuwun Mbak Agnes. Ya. Aku gumun lho, ngopo? Apa? Piyai kok napase iso landung kaya ngono mongko tandone angin ki ya rumah sakura patek. Tandon angin ki tak takon ning nggon ngendi ta tandon angin iki? Hah? Tandon angin ning nggon ngendi? Nggon Sanggul. Mangga. Terus aku ki nggawa oksigen ngono apa piye? Lah ya apa biasane ki nek kaya atlet-atlet kae Mbak saurunge olahraga ki menghirup oksigen murni sing gun kalengan kae men le anu ki iso. Iya. Ki nek atlet-atlet nek sinden ki alami tandon oksigene nduk. Ya, wow. Nek aku menghirup menghirup. Iya, Putra Nuswantara sampun Mbak Nes. Iya. Kang jembuh kalian acara dalu punika. Nggih, heh, ki ben dikancani karo Mbak. Mangga. Sing saka cerak dalang siki. Sapa kuwi, Mbak? Kang cantik-cantik menika. Ana Mbak. Lisa Blackpink. Iya. Di sepati mae, sepati kaca-kaca.
Dudut Tata. Sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, pripun kabare Mbak? Sae, Mbak. Alhamdulillah, tambah cantik. Ya Allah, aku ki pengen lundu awak koyo ngene iki lho. Wis dhuwur ya ta. Awake cilik lah aku ki lho, ya Allah, aku ki apa ta petingane? Jadi ya cantik lho. Ya ora aku wis cendhik jan buntek mah koyo bali iki lho, Mbak. Nek arek ngono kuwi ya gawa ning besalen ngono. Besalen iki ngendi? Besalen iki apa lho? Gun kae gamelan. Pandhe. Oh. Ditambahi tembaga terus timah bangka. Apik banget. Nggo napa wis sik ditambahi, Jal? Ayo tetekno nggon kok ben iso dhuwur. Iya. Terus aku krompyang-krompyang ngene mlaku. Aneh-aneh wae. Nggih, mbok menawi ngaturaken kagem keluarga Bapak Erwin. Berdoa dulu. Ya, mendoakan yang supit apa yang Bapak Erwin menika ngaturaken selamat kagem Dik. Dik sinten kalau? Dik Iye. Dik Sultan Hafiz kalian. Dik Sultan Hafiz. Semoga menjadi anak yang berbakti, kagem tiang sepuh nusulan bangsa. Amin. Iyalah, ya ini alus men. Seandainya aku seperti itu, pasti akan membahana. Aja merendah menurut aku. Aja merendah menurut aku, sampean kuwi luar biasa tenan suaranya. Biasa alus. Di luar aku. Lah nek kuwi wis roh nek kan suaranya halus wae ya. Tutur katanya ya lembut. Iya. Masa matur nuwun. Mbah. Piye to iki? Iya. Nembang Mbak Lisa Blackpink. Nggih. Ya. Dawuh menapa? Kok nganggo Blackpink bareng lho. Ah wis ben genep. Iya. Rasane nek Mbak Lisa ngono tok ki ora jangkep. Iya. Gimana lali janjine? Ya. Lali janjine nggih. Terus ana Sri Huning. Nah, ki mau sing pelek wis diaturke ya sing slendro sikik. Iya. Slendro. Sri Huning mah. Heeh. Dipinangkani. Ya. Bawani to, Mak. Bawani, aku pengen krungu suantene Mbak Lisa Blackpink. Iya. Biasanya terus. Nah. Terus piye? Nganggo joget. Kuwi nek sing Blackpink. Shish. Ya. Shish. Enggak, Mbak. Enggak, Mbak Lisa. Sinebut pahlawan putri. Wah, landung yo anduk. Iya. Nano. Sri Neng Mustika Tuban. Putra Kanjeng Surabaya. Tan wurung Sri Huning gugur. Ya. Yeah.
di kusumaning umpake mas ing bangsa ya karepe arep umpak ngerti nek gonge 5 kok ya kaya arep kaya ben pinter nopo piye. Ya, Sri Huning Mustika Tuban. Maga. Ngawur. Sri Huning Mustika Tuban. Lampu tasnya menesa. Oh,
Matur nuwun Mbak Lisa. Sampun minangkan nih Sri Huning. Sri Huning. Iya. Ki anu Mbak Nes. Pripun? Panjenengane Mbah Putri, Mbah Haji Putri. Iya. Nyuwun lagu Perahu Layar. Oh iya. Perahu Layar oh nggih saking Mbah Uti. Heeh, Mbah Uti ya, jan. Ngersakaken Perahu Layar ingkang sigrak ingkang gumyak nggih, Di. Nggih. Monggo-monggo dibukani saron monggo paduka. Sapa iki sing arep buka? Diaturke Perahu Layar. Iya. Ki mau le buka ki untung Pak Dukuh. Iya. Sisan le ambyar ngono apa piye? Ora le ngono, Mbak. Untung ki piyai. Iya. Lah nek sing buka kuwi mau ngono kuwi mau sing bengi ki amangkat. Nah. Wis ana sik melempar mata. Iyalah, sesuk ngegladi meneh. Karang kuwi kuwi selak anu kok ya selak arep ning iki po ya gor banjelan ya kan banjelan iya ki yo dewek dikancani meneh ya sapa penjane Mbak Bella Bonita lho diurutke diurutke dene caknane ndi Mbak Bella ora nganggo Bonita iki anane nang kene Bella Bonita iya ben gombel dene pi Deni pijak teman. Deni cok nan ngono. Kok andang-andang maju rong 3 menit.
kuwi lho. Lah kesuwen ora. Baleni duduk gak aku. Ono kesuwen. Ono sindang. Aku sak pengen kok ora do tanggap gak aku. Ayo sepote. Nah. Nah, yo masuk. Masuk malah dah. Nak yo gumyak to. Lah mau ki aku selak pengen midun ora dicepoti. Lah pengen pentas lah. Lah yo iki yoga-yoga iki sik ra tanggap ing sas kita kok. Wis ana wong unak-unuk nek ngene iki delok. Saka linggo. Linggo iki nek ngadeg biasane ngene. Terus ngene-ngene iki langsung tanggap doan. Glodan. Yo glodan dodes. Padahal aku wis nunak-nunuk lho mau. Lah yo kuwi yoga iki. Arek dok bayaran piro kok ngono ki tandange ha? Ngodar ora. Karepe piye? Ngono njaluk panjakan dobel lho. Bisa. Wes rasah marah-marah. Enggak, aku sabar kok. Aku kan astagfirullahaladzim ini tadi aku apa sih? Sih. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Aduh aja bunes tok, aduh. Lah piye? Kakak. Ngono ben ketok enom. Iya. Aku ra isih enom tok padamu. Masa? Iya. Bukannya wis 35 ya? Oh, 35 iki ya 6, Mbak. Urung menjelang aku isih menjelang. Nggih, Kang Dalu, Dek Bella. Nggih. Mungkin ada yang mau dihaturkan kata-kata untuk keluarga Bapak Erwin ingkang putra ingkang dipun pages disunat. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian. Adik Aldrik. Aldrik, nggih. Selamat menempuh bentuk yang baru, nggih. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke apa? Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae, Mas. Ning sopi akeh. Oh iya. Iso ditunggu berarti. Ning toko online akeh. Apa mengko tak coba mengko tak golekane ya. Aku seneng soalé. Sik, le mung goleki kata kuncine apa? Kata kuncine apa nang goleki ning Shopee? Ayo, apa mainan apa Wah. Kok bentuk yang baru ki terus bentuk sik lama kepiye sik baru kepiye ngono lho. Ya ngono kae. Runcing terus dadi tumpul ya. Seperti itu ya. Nggih, semoga menjadi anak yang cerdas, membanggakan kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Ya. Oh, kayak nembang napa sing. Oh, niki bintang tamu nek hadir. Bintang tamu kerdus. Nggih, matur sembah nuwun ajan banyu mili lho suguhane. Saiki Yahmine wis gudeg engko dilit mengkas kopi terus kopine wis urung. Oh, wis. Terus mengko soto pokoknya kopen bubur bisa nembang Mbak nembang Bella. Apa sayang favoritin jenengan apa pun enggak oh buatan minangkani pamundutan baik kalau kita enten apa rencang utawa senior kulo sing tinggal mriki niku pengen apa senengane monggo iya buatan kulo senengane sesideman weh WA napa video call napa langsung le nyuwun lagune nggih langsung oh langsung iya ndak selakonangan jare nggih selakonangan aja iki mung lagu ya nggih namung lagu ha niku nek ana kesempatan ya gek nembang ngono lho monggo heeh ra popo ayo dengkulmu mamblek iya monggo Wiwitane Mbak Bella iki kondang sinden sing suarane apik. Apik. Ampun dipuji mengke kecedet kula. Ini tuh nang YouTube iki kondang apa? Apa Kak? Sinden gedrok ngono lho. Di YouTube Orga. YouTube kan es mengeluarkan banyak lagu-lagu yang atau anak saya ngerti toh botol rubuh kamu tuh kondangnya kayak gitu makanya nggak apa-apa bangga oke okay? Kayak ini aku tahu ngupload itu judulnya di semak-semak ngono kok jadi botol rubuh eh pokoknya apa nih ngono
marah iki. Wes rasane nyekel-nyekeli aku wes adikku meneh ngene koyo ngono kuwi. Aku lho Mbak Yu mungkin ngajari kowe ape-ape kok dadine koyo ngono. Iya, pergaulan. Lah, pacarmu sik endi? Ora ana ning kene. Ora ana. Iya, dilanjut. Selak lali aku. Sing gampang kerak Mas Hakim. Andere sang peki. Nah, wingi ketemu pas aku njagong neng manis renggo wingi ya Mbak Pila ya. Nggih. Jenengan ndereke Pak Purbo. Iya. Aduh. Duh Dino. Enggak. Perinya karo dilap barang Mbak Agnes benora. Iya. Kang yo ndak pliket to iki. Tok ndi-ndi to? Ora breng-brengan ambune barang kok. Kang Allah. Buta Soman kuning kang saking oke swara swara kurang pramana ning wesis Bonita luwe bece matenana timbang aku arep iso ae ae Bye.
Iki mayang nduk sapa Pak Dimarno. Oh ya. Enggak. Urip ana kutha gedhe. Dipreng aku tiwas mendut-mendut nah. Rasido. Mesti tenan kok bocah kae kok. Tiwas mak ndelep to Rasido. Ono ki gak mau jagi senane. Gelan-gelani, gak mau aku. Mare kagol. Kagol gak suka aku. Wis kadung ngono Rasido ngono. Arek kecewa. Kecewa. Dijali. Lanjut. Nggih. Mangga pin. Urip ana kutha gedhe. Kaya helikopter. Nes lenggarian ngunjuk sih kalau wis dicepaki unjukan karo. Oh iya aku wis dicepaki makan. Iya mesake wong ngedang yo mladrek. Heeh, monggo. Ya.
arep minangkani apa, Mak? Tak maca sikit, Dok. Iya. Duh, minggat nanti mau lah iki apa? Iya. Oke, nyuwun lagu pepiling saking Sate Kambing, Pak Yo. Iya. Alamat Jalan Mangga 2. Iya. Nanti iki kerangkungan apa nanti iki? Iya, pokoknya Sate Kambing Pak Yo. Ya mau terus Mbah Putri nyuwun anu apa? Lagu Ikan Dalam Kolam wae. Karo Rungkat wae, Rungkat tenan iki. Ya kok dipinangkani sak uni-unine wae amen dibaten. Iya. Apa sih sing ditangani? Pepeling. Ya ben dikorke ya, Mak. Kur. Ya. Terus bariki ngedeke sinden meneh. Ya. Nah, sinden entek kabeh wis diteke gek terus kelakon gek goro-goro bar goro-goro gek terus kelakon sedelo gek mulih. Oh iya. Gek wayangan meneh ning ning endi? Wis ana. Ya. Pepeling, Mak. Heeh, mangga Mas Pedukuan Mojo. Oh,
peling karya aki ya Janom Suroto wis diatur ke ya ki ngatur ke caping gunung mak seko bijane Pak Haji Saiti oh ben Mbak Agnes dikancani karo si sapa kuwi sapa oh si sapa kuwi andinge Mbak Bela kuwi sapa kuwi mambenge kendang sing kendang Jaipong lali le nyenggae terus iya kan ngadeg sapa mak Mbak Via ya disepoti mangga mangga Mbak Via Olah kok dadi ketok dhuwur banget ya nek ya. Lah iya iki wangen banget nek dadi mbok kuwi lho. Ora apa-apa, kene rupa tuwa ya. Iya sayangku. Iya, baik kan kabarnya. Alhamdulillah, Dek Via kalen. Kalen. Lah ya nek TV kae kan Via Valen. Heeh. Kembarane Via Kalen. Oh, berarti kembar ya aku nek karo sing kae. Heeh, lah kembar mirip banget. Kembar siang. Jambe sini kalen. Sampai sini gari lho. Sik siji HP, sik siji basa. Ya Allah, Gusti. Iya, nggih. Ora sayangku, kamu tercantik sekarang malam ini. Makasih. Malam ini tok ya. Iya, malam ini. Pokoknya Mbak Via ki sinden sing paling ayu dhewe, Mbak. Oh, makasih. Nek dhewe, nek dhewe. Oh, nek dhewe. Tak kira sensor laras ki paling cantik ono lho. Ya ora kaya ngene. Jangan moblong-moblong aduh hai semlehai semlehai teko kus tong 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 ya jenenge pawakane iki wonge dhewe-dhewe iya pawakan gagah iki ya mlakune sing gagah mulo Mbak Via ki sinden sing gagah jelita lho iya terus gagah jelita lho kae no nek ngarapi ngono kuwi iyalah nggih caping gunung Mbak non caping gunung. Oh, caping gunung. Dongake sik kanggo anu sing disupetke kale. Anake sampean sik kok ya disupetke kok apa wayangan. Hah? Wayangan. Oh ya. Terus digratisi kok ya. Tenan ya. Ayo tek. Ora gor diskon lho ya. Ora. Ora gratis, ora diskon-diskonan jan gratis. Gratis. Dakke cah blah-blah itu. Heeh. Sing blah-blah ki dekne ora aku. Dek ye, ketawa dak dek dek Sultan sama dek Aldrich. Oh dua ya yang supet ya? Iya dua. Oh nggih mugi-mugi dek Sultan dan Sultan. Lah ya Sultan toh. Nggih dek Sultan dan dek Maghrib. Aldrich. Hey. Dek Aldrich. Aldrich dek Maghrib. Padake arep bal-balan kok piye weh. Dek Aldrich. Aldrich. Aldrich, Aldrich, yes, Aldrich, harusnya ya, Aldrich. Apa kui perunan bule pak ya? Lade Aldrich. Mas gak tuh nggak nol rasanya. Gih, muki muki, tetes putra ingkang. Sakina. Putra ingkang berbakti kale. Liane berbakti. Lah terus apa? Ya liane. Kakek-kakeknya mau lo berbakti, gue suka banget. Sing tangguh ya, apa mukum, sing? Ya muka-muka sih sok bentuknya kayak ape. Oh, no. Bila mau wes bentuknya. Mau wes bentuknya? Wes liane. Stamina. Ya menjadi anak yang tangguh. Hebat. Kuat dan tahan. Kuat. Tahan banting. Tahan banting. Tahan cuaca panas dingin, wes. Ada kayak aquaproof. Ya ramah apa tau, yuyu. Nggih, pun Mas. Nggih, lu nembang sik kok empun. Saiki gek nembang. Nembang caping gunung. Kae Pak Haji Saidi disapa sike ben Bapak Haji Saidi, sing rawuh Bapak. Yo to. Eh, ora ngono. Antuk-antuk to tersan. Caramu nyapa Pak Haji Saidi ki ra ngono. Lah pripun? Oh, Dek, ning nggon aku wayangan Dek poso kelo mau nyapa Pak Haji. Halo, Dap, Pak Haji Saidi lak yo. Ora wangun ta. Mboten ding kepanggih. Kapan aku muni dap ngono kuwi? Wong selalu lemah lembut kok. Wong lemah lembut kok dap ya. Mm-hmm. Lemah atos wis ya. Nggih. Hmm.
dibawani sih saben bengi saben bengi nyawa suaranya ini serak-serak basah nduk. Iya basah. Cemek. Cemek. Ora, tetep serak-serak basah. Oh. Serak iki ning gulu pas moro nek basah. Basahe? Monggo, monggo Mbak Bia, monggo. Go. Sok basah koyo. Kerep. Lah ya aku percaya kok, to. Wingi lho tak telepon lho. Tak telepon kok. Halo Mbak. Ngopo Mbak? Iki aku lagi nganu perlu Mbak. Lah iki ngopo kok kaya ngono apa barak ngono. Ulur kacang. Iki aku serak kuat Mbak. Ulur kacang nek ngono kuwi ulur kacang ini tak telepon yo ulur kacang ngono. Lah lagi tandur ngono to. Iki bar derep neh yo. Walah yo wis. Iya. Ya. Pentingane Mas Ayu. Mas Ayu nyuwun tintingane Mas Ayu. Yen memajang. Mas Ayu ki angger di tintingane Mas Ayu terus. Iya ka. Iki nek spek jual mahal ki kaya Mas Ayu ngene iki lho. Dene iki dijalui parfum karo sing kenong. Kudu sing kae sing saiki izin. Oh. Oh. Parfume iki mandi ben kek payu. Ning sing te parfum urung payu. Mulahno to Mas, adol iki ora usah larang-larang. Angger jaluk iki Mas Ayu tindingane. Nah ya rumangsa di panggil salting. Iya. Mongkaro. Kuning rombongan campinge wis teko meneh lho camping kancaku kemah wingi kae agi mulih saiki lha ya ora apa-apa ngono ki berkahi lho no, bener tambah laris amin tur gayengke suasana iya jernoe. Ayo, mangga. Kembang. Omahe. Piye kowe nggon kene iki ora kuat? Hah? Ora kuat nggon kene iki, heh? Tak junjung apa piye nek ora kuat? Kembang. Wei. Weta. Baru lur kacang ya kene. Panci apa citan ya. Pacitan. Halo halo. Serami. Apa ta? Bengi iki, hah? Lah ya enak to aku. Lah, to telat to dadine. Ora aku ora telat kok. Lah kuwi mang ora urung sida kok, ora telat. Urung sida. Ora dadi kok. Eh, baleni. Nang jaba. Nang jaba apane? Monggo. Kayak ngerti-ngerti ya, hei. Tak takon
nih saiki. Iya. Yeah. Dirimu wis tau ngrasakne nang jaba urung? Lah iki apa nek ra ning kulino? Heeh. Iki lah mayang mosok ning jero ra ya ora penak to. Monggo. Keh aku. Duh apa? Kayak ning urung bawah ya yu. Di bawah umur kok wis bahas kaya ngonoan. Weh. Monggo. Ya. Ana saiki. Sesuk. Lah lagi do nyang-nyangan kok. Wis nek wis diangkat gamelane. Nesu. Mangga. Panas. Bisa jula-juli, wah Pak Haji Saidi langsung cul. Iya, langsung tanggap ke. Yuk. Panas hutan panas aling-aling-aling. Tapi kau kan seneng toh? Dunia lebih pinter. Kau senengnya kali teka, ayo. Yuk. Teka lora, yuk. Renda sepucuk. Reisa. Terus no. Loro-loro supaya ora buntu telu-telu go telu-telu wis rasah iki piye to kok ora niat kabeh ora ndek parikan bukane kok ora niat jan iya jan iki niat apik lho iya Nadian Nadian Madan Yeah.
Mbak Intan. Sabar, sabar. Sabar. Diselani omong sik men rada suwe. Iya. Nggih. Nek sedelo ndak gelo, monggo. Yo nganggo leren. Nganggo leren sak udutan. Tutut. Jo langsung ah. Nek wis gak di. Capek. Monggo. Sekere bisa. Kuwi agek keselen ya Mbak Agnes. Nggih. Agek keselen. Bar saka selang kuwi mau ki neng nggon perumahan apa ya kae? Apa? Pokoke perumahan iki ming cedake nggone mbahku ming loro mbahku. Ya pentas. Mbo ora ngerti ngopo. Monggo. Griya persada, Dek. Kok iki ra jelas to. Angko nek tak jelaske gelo. Kalau ora aku menikmati kok. Oh iya. Penjelasanmu. Coba jelasno marang aku. Ya jadi monggo. Yo. Sakare bisa. Ya sudah berdiri. Mbak ya. Via Kalen yuk. Mengkari jane Mbak Intan, Mbak Yanti. Mbak Yanti mengko wae nek goro-goro. Lah iki sik berdua iki dilewati kokan. Kok terus pengen gelak Mbak Intan iki ngapa to? Aku suwe ra ketemu kuwi tak weruh kabare. Oh ngono. Rindu ngono to? Ha iya. Monggo Mbak Intan, monggo Bu Sugeng. Iya. Kok Bu Sugeng iki sapa? Mbak Intan kuwi. Kayak Bu Sugeng. Maka, maka. Ngawur. Mbak Intan karo Mbak Okta loro-lorone. Iya. Oh, apa bertiga sisan rapopo lo? Ayuan. Oh iya, bertiga. Oke. Oh. Dijelaske formasine. Mbak Yanti neng tengah. Mbak Yanti neng tengah. Aku tengah. Kok wandang-wandang wis ngumplake. Kecantol. Mbak Yanti neng tengah. Nah, wis kok timbangan sip. Kok iso? Timbangan piye? Timbangan piye iso? Timbangan amal. Yo. Yo ora kok.
Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Agnes. Sugeng dalu, Bu Guru. Kok Bu Guru? Lah iki wong telu nang kene dhewe nang kono. Oh, murite anak-anak. Alah, ayo ayune. Takonono huruf, Mbak. Huruf. Huruf iki apa? Iki S, Bu Guru. Bu Guru S. Iya. Anak-anak. Dalam Bu Guru. Iki sinten namani? Nemani namani men. Namine kula Dek Okta, Bu Guru. Kula Okta. Niki sinten nggih? Yanti, Bu Guru. Nika. Kula Sahara, Bu Guru. Duh. Lia-liane jenenge Okta, Yanti kok kae Sahara jan. Modern zaman saiki. Saiki, Bu Guru. Anak muda, Bu Guru. Milenial. Anu saiki pelajaran bahasa Jawa ya. Bahasa Jawa, Bu Guru. Nggih. Kowe iso bahasa Jawa ora? Ora patek. Aku ora iso. Ora patek aku. Aku wingi ora mlebu e. Aku ora patek iso. Ya wis. Sapa sak iso? Coba nganu, apa jenenge? Urutke apa kae tulisan Jawa? Hana caraka. Lah kene iku sampun, Bu Guru. Lah ya mungkin udah ke nek kowe lali mbok menawa yo. Nggih, kelingan. Ana caraka data sawala. Moga bathonga padha jayanya, Bu Guru. Pintar Okta. Yo, Adik Yanti. Yo, Adik Yanti. Okta boleh pulang. Oh, makasih. Nek salah dia pakai, Bu Guru. Engko tak hukum. Saiki yo coba sebutna basa Jawa kuwi mau baleni. Ana caraka. Data sawala. Pada jayanya moga bathonga. Heeh, pintar wok ta mau salah kurang sitok. Kono ndono sike. Ndono kene ganti kene. Engko jaburan piyaga sing salah. Kowe mundur. Saiki kuwi mau sapa? Sugira. Sahara, Bu Guru. Oh, Sahara ya. Sahara yo coba sebutna kuwi mau. Iya, Mbak Yu. Apa aku Bu Guru kok Mbak Yu? Mbak Yumu. Iki ki Mbak Yu kuwi nek nang omah ki. Apa dak identitasnya terbongkar? Aja kaya ngono to, Dek. Wi. Pakar rumah tangga aja kaya ngono, udah diam-diam aja. Ya aja, Dek, ngono ketawa. Iki nek kene aku isih gadis padake. Oh iya. Berarti ngono to. Oh iya. Nek kene isih gadis men. Gadis belia. Gadis apa, Mbak? Hah? Gadis jahitan apa? Perawan to. Oh, perawan. Perawan jahitan. Sahara, ayo Sahara, Riki, maju. Piye, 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 piye. Saiki kowe tambah-tambahan perkalian. Piye? 3 dikali Empate biasa wae. Iya. 3 dikali 2. Roleh ora oleh wani ro Bu Guru kowe kisah. 3 dikali 2 pira? Pira ya? 9. Pinten tak dalang? Mas dalang. 9. 9. 3 dikali 2 9. Kulo Sahara ra kalih dalange iki kali. 3 dikali 2. 12. Nah, pinter lah, pinter genah dek. Sahara ki lembut banget ngene kok ya. Terus saiki 1 dibagi 125.267.500 modar. Wah, Sahara iki ra mangkat. Ayo. Piro jawabane? Iso ora? Ora iso. Okta. Pertanyaannya Bu Guru. Padha kuwi mau Sahara, kowe selali. Mesti Bu Guru selali mau. Meneh. Pertanyaane mbok sing mutu Bu Guru. Saiki. Kula Bu Guru. Kodhok, kodhok. Mlumpat, mlumpat. Heeh. Kodhoke mlumpat nang ndi Bu Guru? Nembang nontone golek ribut. Pelok pelok. Pelok ket murung. Lagune anu Linkin Park. Oh. Lali janjine kuwi mau kok. Linkin Park. Lagune Avenged Sevenfold. Iya. Di anu dibawani. Ya. Dina Minggu. Ya. Urut saka sing gedhe dhewe Sahara. Dina Minggu niku ing apa jenenge? Ciptaannya Ki Geter Pramuji Widodo. Aku saiki langsing bawanya. Lho. Oh, bawane karyane anu Pak De Geter. Pak Geter, ya. Ya. Harus disebutkan. Nggih. Okay. Dek bengi iki jenengan ora nderekke ora dosa. Dosa ngopo?
Oh, delalae Mas. Ora dhewe-dhewe. Iya. Neno neno. Cincingane cak kornet. Kok. Kono cak komet iki cak kornet. Weh. Daur ulang. Heeh, oh, kaya apik ya memanfaatkan barang bekas itu bagus. Dino Minggu. Dino Minggu. Ya Kang. Kang ngeta. Jenengan salah marai salah fokus e. Merem karo merem. Oh. Kae iki jane arep kepiye to? Mbah, wis kita lihat saja. Kang. Kang tak anti. Dinamune. Dinamuni ngaramaya ngarapapa aku ya kulino ngono. Oh iya. Ngarawaya dadi kelingan mengko. Ngarep muni Mangga. Tamban bal, kata. Tamban bal. Kompos gar. Ayo kek bari iki masake undian durpres, Nduk. Oh iya. Oh, no durpres. Hah? Ora. Kowe kaya percaya timen to. Lah iya percaya lah, dalang iki biasane kan menularkan hal-hal yang baik kok lho yang benar. Penyakit apa ora? Mangga. Menglali janji ini. Mangga Bu Tamblok, tangceng tengah. Ki mau Tamblok to? Ki mau sugeng iki Tamblok. Heeh, jenenge sapa meneh? Ki sapa? Ah, nek sing kuwi. Heh. Parsila. Cerasa moyo aper pinter kule alasan ngan bareng aku wis ora Gila.
kabutan nge. Oh kabutan botol apa? Ya lah ada isinya tolak orang. Ada isinya wis bubuk. Kayak ini pos, jogetan pos lo lagi mandel. Oh ngadek dewe meneh. Oh coba ya di... Coba diteke po? Iso. Ya. Diteke Mbak Agnes monggo. Ya Mbak Agnes, teke Mbak. Ntar aku naik gurukan ngeteke. Mbak Agnes ini saliannya kulino ngatek ini yang ngeteke. Oh iya. Mangga. Di kaya helikopter lah, mangga. Duduk, ya bisa aku duduk. Mangga. Janjane kowe ne. Ben beda karo biasane. Heeh. Dadi kene nek bisa streaming ta, Tru? Heeh. Wah, iki kok garapnya ini terus. Ha iki gawe sing agak lain. Agak lain dengkulmu melocot ora. Ngepekne yo wektune wis ngangsek kok ora kok. Heeh. Eh, dongake temanten Kakung Putri, Tru. Temanten matamu kowe. Ora iki acarane apa ta? Acarane supitan kok temanten. Ngawur. Supit. Wah, wong iki nek kira becek ceko. Ora sisan bisu wae kareng.
ben komplit. Ra apa-apa. Ora lara ati rek. Ra. Wis kulina aku diunehi bakong. Nganti kaya dhek kira rumangsa nek cangkeme jembar. Matane ambo. Ayo wis ben. Saune-unine jan bagong ki nek wong bagong nek ra dinggone ngisore engko ndak nesu. Nesu terus aku yakin. Heeh, nguyuh sak nggon kon. Heeh. Nggih nderek tetunga dumateng panjenenganipun. Lari kekalih ingkang sampun kelampah dipun supetaken gong. Hei, ngopo kok milih lakon Peksi Antat Wulan? Ngene ya, Tru. Heeh. Peksi Antat Wulan ki lakone ki sing nampa. Heeh. Kuwi bocah loro. Heeh. Pujangkara Pujadewa. Iya. Ki tak badarke ning kene sisan. Heeh. Dadi ngomong kare ngrampungke lakone ngono lho, Tru. Ah iya. Babar rampung wis nang kene tancep kayon, sesuk aku tak rene nyeritake ngono wae. Pokoke apik nek ngono ki. Apik, Pol. Ayo. Dadi ki ngepasi truk iki nek ora ning kene ora aku ora wani nyeritake badarke lakon ngene iki dadi ki men dongno lho. Lah iya. Ben cetha, ben cetha. Mongko sing disuwitke ya loro, wong loro dadi ra pas truk. Lah iya. Nah, iki ngene iki wis cetha. Iya, yo nembang. Ayo sak gladhek glinding wae gek neruske lakon, Reng. Iya. Ki mengko gamelane arep dinggo uyon-uyon nang gelung. Heeh. Oh, ngasline ora kok. Ah, wis tak menengo tak nggo padal kok kowe iki. Oke, apik nek ngono ki. Engga, Mbak. Bila Bonita. Ya ora gladhek glinding kaya wong gladhek glinding iki mung samudana kowe tembang ndane apa. Anu wae. Mbak Bella Bonita, bar Mbak Bella Bonita, Pak Pardi. Oke. Okay. Mbak Bella Bonita kon nembang Langgam Ali-ali. Ya wis loro wae ora apa-apa, Tru. Maka langsung kemawon Mbak Bella. Bella Bonita. Ngagem Ali. Ya. Ngagem Ali. Minggat. Waduh. Karo sapa, Gong? Karo sing anu tukang panjak wayang. Waduh. Kek wong loro kae kek Gong nyemelangi iki, Gong. Ha iya. Wis pokoke engko ditukup bareng wae. Heeh. Monggo Mbak Bella, Mbak Belbon. Ya. Pilihanku meri. Biru
Anggrek Kuning. Ya. Iki ben Mbak Bela. Oh ya. Ketoke sing ngendang salah persepsi soal itu aja. Bali tro aja aku bisa aja. Ora sida melakukan. Iya. Lho apa? Orang ngutang iki lho terus Gus. Oh, aku nek acara warung. Iya, aku nek ngutang nang kono ora. Monggo, heeh. Pilihanku mriki. Pria bangun. Semuri reseka balik titiyane kantayane trisanya purnama sasi. Bagong iki ora kaya padatan. Nala Gareng Petro Bagong aja do kesuwen lehmu gojekan. Nggih Pak ngapunten ning niki dereng tutuk lean. Sak kembang ora apa-apa, engko sing jenenge Lek Pardi kon nyumbang lagu engko bengi. Nyumbang lagu tau padangnya penonton papi ya dek ini ya wiyoko wis bakunya Yosuan sang begawan Padmono Murti kaya wis golei Bagong. Musik
ping to kembang kaca ping pawan susu hanya nanti kore sekarang bawa nolanggeng ngira anakku pujo dewa lan pujang koro wonten paring adawu bopo penemban wonten paring adawu bopo penemban sakalangkung bopo penemban Padmono Murti ngawenggong putra kula cumadung dawu ngger wonten timbalan nggon mundhak utus gawa bali wujuding peksian tat wulan apa wis mbok aturake lan wong antuwamu ya kuwi si sambego anduk berkah dalem paduka sampun kula caosaken mewah kula aturaken dhumateng Kanjeng Ibu sambego sepados sing sak mangke wujudipun meksi ginala wentah satemahing sak mangke ngentosi wekdal ingkang trep lan pas nenggo dawuhipun sang penemban Padmono Murti peksian tak wulan nedeng nedya kula masak perban iya iya Kakang Semar wonten dawuh aja tansah aja kendhat nggonmu tansah ngawat-awati kelan anakku sakloron ya Kakang Semar nggih penemban keparengipun pangandikan napa sing ajeng dingendhikake kali ingkang putra puja dewa wonten dawuh pujangkara wonten maringa dawuh mangerti yo kalamun to sejatine saiki ndak jarawani yen to peksian tak wulan kuwi kelangenane para dewa teges peksi kae dudu kok peksi bain-bain utawa peksi lumrah inggih mergo peksi kae duwene kekuatan yo kuwi dadi sarana tumuruning wahyu kan nalendra sartane wahyu baboning nalendra jerwaning peksian tatwulan kae ingkang minangka dadi lantaran tumedhake wahyu nalindra banjur sirae kae dadi lantaran tumedhake wahyu baboning ratu mula kang saka kuwi gandeng pun bapa ngrasa yen to iki wis tumapak wektune ingkang trep marata diake bali ning pedhukuan dadapan gayuwen wujuding wahyu kanalindra apa dene wahyu baboning ratu puja dewa